Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku, Mbak Eka, di channel YouTube Keluarga Mas Gopal. Malu pemirsa, selamat siang. Ki siang, guys. Cuma mendung, tidak ada panas. Ki ya rambutku petak kepang sekali-kali ben ketok rapi. Ape potong ki wegah budal. Wah, aku ki wong wegahan, guys. Nah, anakku dulu, "Bu Awah, Bu Awah." Aku dadi nek ape pola sithik ngetutno bokong. Hari ini ya dagingku masih, guys. Ini tadi udah tak rebus dulu, tak potong-potong, tak geprek sama lengkuas, daun salam iki ben apa amisnya gak sebegitu banyak baune. Ini sapi, arep tak sop ae, nek tak asem-asem iki jujur gak doyan. Ndek ya ben ngrasakno, guys, ya. Kemarin sate ki yo entek sithik, jenenge bocah sakmono, gigine kan tidak seperti orang dewasa yang kuat untuk mengunyah ngono. Iki udah tak siapin, wis tak iris-iris langsung ndek mau ngloloni ben ora kesuwen durasine, ben kan emplek plek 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 plek. Nah, kita sopno wae, sop sapi, daging kurban, daging masih enggak, guys. Alhamdulillah dapat banyak yo. Aku eling anakku sing ikut bae, dadi tak kasih anakku. Yo mbah daging apa ndik lali, pokoke daging ko musola, daging ko Mbak Widi, akeh aku untuk ku pemirsa. Juga daging dapat dari Mas Dimas sekeluarga juga masih. Cuma memang kan sing sing apa pokoke tak campur, guys, sapi mbek sapi, wedhus mbek wedhus, jadi tak bagi, tak kak yo anakku ben ngrasakno, guys, yo. Anakku siji kayak siji ngrasakno siji kabeh. Mulane kemarin aku datang ke sekolah juga pengen pengen tahu perkembangannya rapate sekolah yo ben ngerti. Maksud ditakoki ngene-ngene aku gak mudeng ya, Mas, yo ikut bae kan tetep aku orang tuanya harus tahu, wong sing bayari, sing ngopeni yo aku, guys, yo. Dah ini nanti tak sambal kecap aja biar Jojo iki ngrasakno sop. Yo kudu harus mau, bener mau kok anakku, guys, cuma nek kambing gak gelem, belum mau, nek daging sapi masih mau. Ya menurutku ya alon-alon, guys, yo. Ngajari anak supaya mau protein daging itu gak gampang, gak segampang ngomong yo ayo gelem. Ya aku gak seneng maksa anakku, guys. Pokoknya sing penting bocah kudu alon-alon tak latih. Wong soto yo gelem, justru main daging-daging itu malah anak harus apa, lele iku malah apik, guys, yo. Nah, ini tadi bumbu udah tak siapkan yo, bawang merah, bawang putih tok, gak tak kasih lada ben anakku gelem mangan gak pedes. Bawang merah, bawang putih, garam, penyedap, wis tak nganu ae, pemirsa. Yo nek kadang pengen tuku sate yo sate ayamku jujur sik gelem. Nang kene kan ana sate Madura, guys, nang Kapuan. Ada. Cuma tak siap-siapno aku sik-sik. Ngombe goreng tempe. Kan Mbak Eka duta tempe. Aku ki seneng tempe, pemirsa. Bolah bau dan angin nyetok tempe, soalnya bojoku yo doyan, anakku yo seneng. Tuku tempe ora masalah bendina, wong ora merugikan orang lain. Kecuali tempe nyolong lah digebuki wong. Orang Indonesia tek gak doyan tempe kebangetan. Sampai meni gak doyan iku berarti gengsi. Sak yo ratus bendina yo gak, paling gak kan tetep doyan jenenge olahan tempe iku kebanyakan sayur-sayur kuliner iki ana tempene, sayur tempe lodeh mangut tuh. Ngono lho, guys. Nek aku wonge realistis kok, doyan doyan, gak doyan kenapa alasane. Nek wedhus iki aku doyane di sate, di tongseng. Tahun kemarin juga tak tongseng-tongseng kambing pokoke, pemirsa. Nah, ini sudah. Aku tak bungsu, aku tak ulek ae soalnya bumbune iki ben kuat nek diulek, nek diiris tok iki gak sedep nek untuk sop sapi lho ya. Iku anak ben gelem, pemirsa. Kaldu sapi iki apik nggo anak kecil lho. Sudah. Lagi perih bawang merah. Oh ya, aku pas tuku hari-hane bawang merah piro wingi seprapat. Aduh. Nek lombok 15, guys. Bawang merah piro nek lali. Mbok saiki piro ngono, naik turun kok, pemirsa. Mbok tergantung harga pasare. Sandalnya dipakai lho, Dek. Ya. Kita kasih bumbu instan kuwi sek. Ben ana proteine tempe. Nah, engko nek aku pengen pedes tak kei sambal kecap, ngono lho, pemirsa. Anakku ben gelem mangan. Ya aku ki yo ora wong tuwa egois. Anakku kono yo tak kei rasakno daging. Ya kono yo entuk, pemirsa, kok sekolahanku juga entuk. Cuma kan dikei ibuku. Semoga esuk nek anu nang kene, baru lulus anu nang kene ben ora wirawiri aku, guys. Tapi ngono ku, yo nglatih bocah anak laki-laki ku yo gampang-gampang angel, pemirsa. Kudu dielus, disabari. Mbok peksa engko nang sekolah sing yang tidak dia ingini. Tak peksa sekolah dia tidak mau. Engko malah ora gelem sinau, malah ora munggah, malah bahaya. Bocah lanang iki gak iso dipeksa, guys. Kudu halus, alon-alon. Kan lebih nurut anak perempuan memang mayoritas, kebanyakan, relatif yo, gak pasti. Nah, mulane aku kemarin kesana aku yo ben tok ora rasane. Karo mbae njaluk disatekno. Yes. Tempenya sudah tak marinasi. Ini sudah. Ini juga tak cuci sambal kecapnya. Let's go. Kita nyalakan. Ini pemirsa, kita gongso dulu bumbu anunya, bumbu sote. Ini lho kena bar tak cuci dadine. Kita gongso dulu bumbunya. Itu nggo sote. Pemirsa, ya, kita gongso dulu. Nah, tripodnya kurang dhuwur, ora ketok. Oh, iki pemirsa ya. Oke, lagi goreng tempe, nek nunggu iki. Kita siapkan. Nah, kita beli daging apa namanya? Daging rusok, itu dicampur juga sama sayuran wortel, gambas sama buncis. Mau apa tak asem-asem? Oh, saat itu tuh, gak gelem. Ini mau. Oh, apa ini no? Pak helikopter. Kita tak sisano sik pemirsa, tak plong-plong wis barbaran buri. Ben sedepe iku awet. Nah, udah. Ini. Tambah nih, helikopter, guys. Ini nggo goreng tempe, pemirsa. Tak ngerekno, guys, ben ketok. Ben pemirsa gak bosen karo anggele. Kurang tuwek. Oke, ini saya nunggu bolak-balik, pemirsa. Oke pemirsa, ikuti langsung lagi ini tempenya sudah matang, tak masukkan lagi. Nah, ini udah bolak-balik apa mendidih. Kita masukkan yang keras-keras dulu wortel ya. Masukkan. Wis kok ngono lah, guys. Mau masak iki. Piye, Les? Kangkung tak cuci lho ya. Mau masak sop iki piye, Les? Kita ulek ae bumbune ben kuat sedepe. Nek diiris tok iki gak rasa ngono lho, pemirsa. Wis. Kita lanjut lagi. Oke. Bumbu sekarang, pemirsa. Jadi ini pasnya wortel, nah, wortel, gambas, kadang kalau digado piye, diicip tak ngono lho, pemirsa. Nek mase, permangan sayur anggere mbom nih, awake ora iso seger anakku, guys, Mas Mas Ales tak masuk sing mase. Sing adek iki masih gak lemu tenan tapi awake iki seger. Gelem sayur marai Mas Ales ku. Trae ngandani anak iki yo sabar, pemirsa. Ora gampang. Dipaksa sithik cah saiki, nek jaman biyen didikan POC keras yo kudu anut. Nek cah saiki mbok ono-no. Oh. Bahaya. Luar nang sosmed malah jadi gunem e. Sosmed lho. Dan nanti kita lanjut lagi. Iki dagingnya wis, pemirsa. Mau wis tak rebus. Ini kan tak tinggal isa-isa, pemirsa. Wis iki gambas. Gambas wis delok, pemirsa. Gambas. Iki bumbune gongsone tak masukne. Nah. Terus dagingnya sapi. Wis. Tak diicipi. Wis. Tempenya sudah matang, guys. Masih kegaringan. Yes. Tarik diicip, pemirsa. Ini tempenya sudah matang. Tak icip-icip. Tarik di kurang apa. Mau kan aku nguleke bumbu kan harus tak kasih garam, si penyedap. Ini, guys. Oh. Oh, di tinggal kita icip-icip kurang apa. Tahan gurih keri, pemirsa, lombok pengen nyambel kecap kok lali. Lali, pemirsa. Nek sop iki anakku sik gelemne asem-asem, ora sepira gelem anu aroma kecute. Pedes lah ya ora gelem. Nek Mas Santo ki pedes sik gelem wis sate. Nah, aku pokoke oke, pemirsa. Angger gak daging mentah, ambek angger gak walang. Oh iya maaf, guys. Kali ra tak tutup. Maaf lho, pemirsa yo. Mau jelantai tempe tak nggo goreng lombok dulu. Lali nih. Gak mau. Lali kata ini sih. Lali kata ini sih betul betul. Ini tak nonton, pemirsa. Oke, sudah. Kita kasih garam penyedap. Kita kasih kecap-kecap berkatan kemarin loh. Sama kecape, jadi ki aku ki hidup tanpa pedes sih ra iso, pemirsa. Yes, ini sudah kasih kecap. Ini sambal kecap kan itu. Wis, sudah jadi, wis ngene. Ini wis seneng, enak. Sudah. Sudah selesai, pemirsa, sop daging sapi ala Mbak Eka sudah jadi ya. Aku di bawang goreng tak sereh ndi? Aku ki lalinan, guys, pemirsa sam. Aduh. Wis, terus semangat, aja lali lek masak keluarga Mas Goplem. Masak daging kurban. Saya tetap semangat. Aja lali lek masak keluarga Mas Goplem, aja lali. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah dikasih bawang goreng. Sumek buah petuk es kampul. Nah, ini dia. Oke, dadah, pemirsa.